Anjing, bukane. Gue. Cek aku dong. Kayak dia bedak ya, Pak. Om awit nang sari ditonton sang bijo dadi ning jiwa kakak sing jas warang ning karyan Esmotias Anghara Jiko Astuna Musika Om Swastiastu nuwun mangke kakang kaneka putra Hawyun kagyat suka kakang ulun piji mangayun perkencong warudoyong tinegoro wong pak pong andeng ning bokong yen disawang marahin ngomblong marahin domblong dat urmentah paduka diguru yang sampun paring sabda dumateng rai rakanto ing sithik pangeban diguru mangka biantara marak ing ngarsa paduka diguru ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk ing ngarsa
paduka dulu kakang namung didawah sami-sami kakang kalika kula dulu paran pawatosipun para kadang Durandara ingkang iki lenggan mangke sapengkeripun Betara Brahma amala kramaken putra putranipun inggih pun Dresala Dewi nitik saking kanan yang sampun lampahan ing kadewatan purnanipun anak kula Brahma misuda putra putranipun ing sandikala malah kawula iki lenggan mangke ingkang kula tampi menggahipun warga bilipun tresna sampun ngandhut pasyanipun pangeran ngancik pitung candra mekaten kakang sangat sapamuji kakang ing tembinipun lare menika kang sarangginipun yak ungsi medal ing alam padake kasih nabi kagiat risan ing kapirangmu Arenanto kinempet-tempet dosangot nanging pawono yogi tukang walang ati yogi tukang nasinyas anak pakai pasan dari langkapit pino ini waktu duh pukulon kuang kengsoan pukulon Tutang sinara napa tekaping pasewaken pangyo tumangku yonna ngarasa Panonoku jiwa raras Pangit pasang kaliman pake itu menyiloku di maweng tarang tuan Duh kukun parang kuan yang sowan kukun Yayi Batarin ya nini durga iya semengko pangawak bojro padha widodo sowanmu awet berkapane sumodo paduka Kanjeng Bulung Kalika ing sandi kawanjing para malak mangabyan sungkem kula katur pukulun iya
Kyai Batari Durga tak tampa para pangestu ulun tampanono inggih Kundawan Panampi kula kacadhong mugi dadosaken jejeg pukulun naroda bekti kula katur pukulun pekencong waru daya uti negara wong ya ini Batari Durga tak tampa gawe lega legawane ngabulun pangestu ulun tampanono nini kapundi mugi dadosaken jejimat ngambali kandha durga Bayana wigati kang kadiparan jeneng kita patko ana ing kadewatan yen tos ana aring napas kita mara ngatura kang kanthi patitis mungguh apa to garunane jeneng kita marak ngarsa ulun duh pukulun bot-botipun kula menika tilangi santen ning anak kula paribasan anak pola bapa kepradat wong tuwa yang kedah nanggung panyuwunanipun pun anak duh kulon ngriki lenggah mangke putra cing ngandika pun diwasane sampun akiring diwasa nyuwun dawuh kulon diwasane nyuwun dawuh ngesuaken dawuh Nopos pancen dinasti yen terus ngancik ing kadiwasan mara malah mapan kebeneran durga yen to pancen wis kinarepake dening Dewa Sani yen to wanodya putri saka ngendi kang kepengin dikersakake dening anakmu si Dewa Sani duh pukulun mila yang dadosaken awak kaos sing marang kula menika kalung ingkang dipun suwun pun badhe kala-kala yang dipun suwun kaliyan pun Dewa Sami. Mboten wonten setunggal kalih namung putra saking Bathara Brahma ingkang bebisik Betari Dersanala pukulun. Kang koro gawakasan Suruju kaya yasinipi Komaksa tadoning lamati Jagat diwo mangis umuro wong awit nan astu namusikam Durga Rawuni ngono ya jeneng kita tak jarwani arep dikaya ngapa Dresana kuwi senengku dening satunggaling priya. Mula ulun minangka ratu ning Borandara. Ulun minangka ratu ning dewa. Ulun tan nyeparengake. Ulun tan nyeparengake yen to Dresana rinengku dening Dewa Sami awit arep dikaya ngapa kuwi jenenge ngrusak pagrayung ngowahi tatananing bebrayan duh kuku yen to kanthi menika sampun dados sabda paduka ingkang pun jer kula menika namung nyuwun badhe kados kuwi Dewa Sani menika sinten to menika ora nggih anak-anak kula dek kula menika sinten garwa paduka pukulun sepi nah yen to paduka kula suwune mboten mirang ae lajeng kula menika njaluk sapa ayo duwe bojo siji dijaluk kok angel wonten langsung anak pola bapa kepradat yen wong tuwane wis ora gelem tandang terus anake njaluk sapa kok kebangetan Dewa Sari kok kebangetan timbangane tak paten kaya mangkono tekno terus pundi malih ajeng kula menika nyuwun pinten yen ngomong jaluk kaya ngono ya ora oleh jare tresna jarene tresna nek kadang dijaluk kaya ora oleh ora parengke jare ora
kayak terus piye ngono niku. Mau nek bengi bolak-balik ning dodak. Bojomu yang ini. Indro. Bojomu yang ini Indro. Sumenekno rasamu, Durga. Sumenekno rasamu. Oripien bromantyamu. Mbah piye caraku? Cara nggunakake karti sampeka pangkarti sampe ka pamrih. Dewa Sani bisa palakrama kelawan Dresanala. Indra wonten dawuh Rama metu njaba timbalna Hyang Bathara Brahma marak ngarsa lurus nika kesake dawuh pertama dari Pasuruan sing payu ngati-ati saiki kantung mangkung aku pemau kondo kadang risang kapiramul langkul kinempet-tempet Ulun kersake manjing ana ing kadewatan saperlu kanggo jangkeping widodari lingga dawa. Provokane lek mangan. Putra putri anak kula pun Dresanala. Gue cai dia.